Ayo bosku, kita maju ke depan. Nyanyi bareng Ayo kita musik. mas. Cek lagi. Cek. Yang punya sabar. Cek cek. Sependino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. cintaku mbok yo sampun lenesu kabeh iso rasaku nganggo mecucu emange paras bagusmu ra beda karo atimu rungono tembangan manismu Sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane tak upayake mbok kepiye carane. Oh tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya sajen kahanane putra aku tetap setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancane di saben dino. Ayo mana sawerannya Pak Sabi, Pak Sabi. Saga ala keri. Hira music. Saga ala keri. Ayo mas. Sika. Oh cintaku kok yo sampun lenesu kabeh iso rasaku nganggo mecucu emane paras bagusmu ra beda karo atimu rungono tembangan manismu. Sayang ngapunten saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Sikan oh tresnoku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyah sajen kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua tersuwun sampun ana janine saben dina. Mama siapa namanya ini? Bunda Mahir Irra Music Asoy matur thank you bosku. Hai Pratama enak lo mas alah cintaku kok yo sampun lenesu kabeh iso
jujur waras ayumu ndak beda karo atimu Bunda Mahes tembangan manismu goyang lagi aduh sayang ngapunten saestu yen turung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane oh tresnaku ora bakalan dari sayangku ora bakal kayak senajan kahanane aku bakal setia ora mungkin mendua matur sengen sampen ono kancane di saben dino tapi ojo sumelang ono dino liyane tetep gak upayane mbok kepiye carane kabeh iso rasa kudu nganggo baju karasikusmu beda karo atimu rungono tembangan manismu biar terima kasih mas yang punya sabar terima kasih lanjut mas Siap.